Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama barongan jenggoten. Wah, barongannya mangap. Dipakai siapa namanya? Aji. Oh, Aji. Aji kelas berapa, Ji? Kelas 3. Wah, kelas 3. Aji cita-citanya jadi apa? Jadi raksasa. Terus ada barongan singa. Barongan singa dipakai Mas? Wah, Mas Elvan. Terus ada barongan ular. Barongan ular dipakai sama Dek Ji. Wah, Dek Ji kelas berapa? Wah, pas PAUD. Terus ada barongan telon. Ada Mas Hanif. Mas Hanif ini kelas berapa, Mas? Wah, kancane Mas Haji. Terus ada Mas Iqbal. Halo guys. Mas Iqbal memakai barongan Telur putih. wah, telon putih. Terus ada Arhan. Halo Arhan. Arhan ini memakai barongan apa, Han? Terus ada Mas Rama. Mas Rama memakai barongan wah, buntut macan. Terus ada Mas Reksa. Reksa jadi barongan wah, kepala macan. Ya Mas Haji dipakai, Mas. Bapak Noji. Ya Mas Haji dipakai. Bangsane para gantaro sewu. Sumikira saka satengahing papan panggonan kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka satengahing alas gagah wakiti. Ayo. Ya nih dicaplok nih. Ya nih, caplok nih. Ayo Mas ini. Yo wes yo Mas Haji duduk. Ya saiki Dek Jihun. Dek Jihun memakai barongan ular. Ayo Hun, bisa nggak Hun?
Wes yo Dik Jiun duduk. Ya saiki Mas Hanif. Mas Hanif karo Mas Iqbal ayo bal. Berita pada kelas. Kabar bodoh dumateng Moro Karso, kejawi saking Moro Parogo, ampun lumebet dhateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten langgenanipun ageng radi sumpek ini. Ampun lebet wonten area pentas elektrik. Keranten panggenanipun luminatus. Kersanipun Moro Parogo saged lumadane karya kanthi sae ugi kanthi leluasa boten mekaten. Kula kali gagasanipun kagem para pamirsa menika wonten berita banatuan sebuah HP. Monggo ingkang HP-nipun dumawah semoga saged dumateng Tanda kula Mbak Putri utawi Wibawati menika nggih wonten panggung monggo saged datang panggung ingkang rumaos HP Jangan saya pegang. Dah ngarune ucul. Wes ya wes duduk. Kanekmu lu ucul. He. Nanti besi wi lho. Gum lebu. Yo Mas Reksa. Karo Elvan yo Van. Elvan dipakai Van. Aji ojo to Ji. Ayo le. Yo Van wes dia. Ya wes yo duduk. Nok pi yo lah petovan. Ayo Dik Jiun.
Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.